kan ben cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sekecok to Pak. Oke. Ya. Ya, oke. Bener. Wis oke. Kabeh dados. Siswa budaya pian. Mas. Bar. Awas, Bar. Malah Domong si apik to sian. Iki ngengkel tek tak omongi. Nah. Materi siswa budaya iki metu neh apik. Angel. Kapan? Loro cuk. Iki. Syukur alhamdulillah wa syukurillah sugeng dalu majo klitik jog lutuk. Dawa sugeng dalu Mak Jange. Aduh, nggih kabaripun kok kirang sehat. Alhamdulillah niki wau pun bar suntik terus bablas ngriki. Ngoten nggih. Janipun nggih pengin mboten dugi ning krana kula sampun Sago nyawiji nek sago mboten wong jenenge kadang niku tekaning lara, tekaning sehat mboten-mboten ingkang ngertos. nggih. Mula sak gaduh-gaduhipun kula tetep suwan ngriki ing Mangayu Bagya haulipun yang juga. Nggih, pangapunten Mas Sigit. Mboten napa-napa. Sing penting kula derek panjenengan. Nggih. Tur nggih tetep nuhoni Mas kula si Arif. Nggih. Nyatanipun jenengan kados kirang istirahat. Kula kedah istirahat janipun. Nggih. Ning karena malam hari ini kula kangen kalih Pyayi samben, mula kula tetep bidhal wonten ngriki insyaallah rawuhipun para Pyayi agung, para tamu undangan dan masyarakat samben membawa berkah dan barokah ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Mula manfaatkanlah masa sehatmu sebelum masa sakitmu datang. Manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang, dan manfaatkanlah masa jayamu sebelum masa suramu datang. Niki mula alhamdulillah semangat kula nu karena masyarakat dalu niki leh gumolong nyawiji guyub rukun Mas. Sing rawuh mboten ngomongake kesamben mboten ngomong Jawa Timur ning Jawa Tengah, Jakarta komplit. Alhamdulillah berbineka tunggal ika, berbeda-beda tetap satu jua. Nggih. Pak Arif mau Mas Arif paring dawuh. Nggih. Iki aja klitik rada lara. Sing teko jog kluthuk tok aku mak tratak nek jog kluthuk tok apa iso omong cah kae. Tur melih ning kene mesti tolah toleh. Tur melih ngeten Mas Sigit. Kula niki arep niki lho sing diarani sedumuk bathuk senyari bumi ngeten niki. Nggih. Arep niki congklang sisih. Sak loro-lorone sikil tengen. Ning sik kudu iso ngewangi piye supaya nguwati sikil kiwa. Nah, nggih. Rahayune jenengan mau tetep sakit, tetep rawuh, iso paring pangandika, iso ngomong. Lah nek mung kluthuk tok sing teko aku bayangi, waduh iki tolat, lolo. Mula niki kula dorong supaya lebih semangat napa. Wong kula mawon sing rada ora sehat bae semangat kok. Lho saya dorong, Pak. Gerobak, dek kaya gerobak itu. Kula dorong, kula apike Mas kula kluthuk nggih tanpa kula nggih mboten mungkin. Apik kula dhewe yen tanpa Mas kula kluthuk nggih mboten mungkin. Apike Mas Jo Klitik yen tanpa eleke kluthuk ya ora mungkin. Mboten mungkin. Eleke kluthuk tanpa apike Jo Klitik ya ora mungkin. Satu kesatuan yang tidak bisa dipisahkan. Leres kuwi jenenge sedulur. Lah niki lho Mas. Nek kula ngeten iki resik wong wulane Syawal kok. Sarwa putih, kesucian, kefitrahan, tur ya wasis. Lah niki mbasa kula nggone putih malah kaya mayit iki. Ora blas. Lola. Masyaallah. Jarene lara omonge akeh ra. Justru saka mripate wis kesane. Justru wong lara ki aja dingge meneng. Wong lara kuwi dingge obah. Wong lara kok meneng berarti wong ora kepengin sehat. Betul. Ngono lho. Jare lara apa lho kuwi? Cangkemmu lho. Kok genah wis tak telepon video call ngono masa. Video call kowe turu lho.
Ngomong jajal. Aku lho 3 tahun ini pengen lara ora tau lara. Iki. Astagfirullahaladzim, Mas Luduk. Wong ki nek kepengin gedhe awitane saka cilik. Wong ki nek kepengin lemu awitane ya saka guru. Wong kepengin dhuwur awitane saka ndek. Wong kepengin sehat kok sampean malah pengen lara lho. Lho. Kowe iki lho gumun kowe lho. Saulan kok lara ping 7 lho. Aku lho 3 tahun durung lara blas. Jodoh rezeki pati derajat pangkat sumindhik kersanipun Gusti. Sing ngomong sapa? Lek ra menungsane budidaya ora temu. Lho, piye maksudmu? Jodoh rezeki pati semene marang Gusti. apa kowe arep tunggu-tunggu ning omah terus bojo mara dhewe? Lek kowe ora nrutus golek pasangan. Kan rutus bareng. Lho nggih lho, Bos. Mbok rasa tambahin rutus. Lho, ora kowe golek pasangan ngono. Lek kowe golek pasangan dolan sapa ning ndi? Lah, Kowe tengok-tengok tok, jagane jodoh. Iya, iya. Apa wae mara? Mas kula gelem rabi kalian jenengan. Apa enek ngono kuwi? Ya ora enek. Ora enek. Apa enek? Ora enek, Mas. Sing ngomong sapa? Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing. Kuwi sik jodoh. Gusti Allah ki ngijabahi ning apa jenenge menungso kudu budidaya. Kuwi sik jodoh. Rungono kuwi. Iya iya iya. Galake. Iya, Mas. Urung rezeki lho. Heeh. Rezeki Gusti Allah sing Nentok. lek ra menungso budidaya, kowe tengok-tengok enek beras teko dhewe. Lek ra ning sekolah sing teko MBG. Kudu nyambut gawe. Aku iki karep Budidaya. Iya iya. Ya ora? Nggih, nggih. Pati. Kuwi Kowe ora kudu budidaya. Jajal kowe tengok-tengok tengah ratan tabrak terbongko kowe. aku mau jane nak turu ae kok, Mas. Tekan kene iki Rene ngewangi iki kok, Mas. Ngewangi yo ngewangi, tapi kata-katamu itu harus dibenarkan, Bos. Ngeten lho, Mas. Jodoh rezeki pati Gusti Allah sing ngentokke. ning menungso wajib budidaya. Manusia punya masalah, Allah punya Kendak solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. semua masyarakat atau hambane Allah wajibnya mengangkat Mengangkat tangan biar Allah yang turun tangan. Tembunge ana dalil fafiru Inallah. Ruhokno kuwi. iso ya. Ngawur kene wis ngaji yo. Pondok to. Lah kuwi mondok lho sakniki Pak. Ning ndi? Teng pondok Ramadan. Eleh cantonge. Pondok ki ya tebu ireng ngono apa? Lah kuwi ning kono urung nutut, ndek iki saulan iki ning pondok Ramadan. Iso. Ngono lho. Kira iki ngalap berkah yang juga. Lah nggih lho lek iki. Haul ke 156. 156. Siji 56. Siji 56. Nggih. Siji 56. Apa kuwi Pak iki? Lho. Siji 56 kuwi lak angka. Angka. Yen didelok saka sakjroning angka kuwi lak nggawa nasab dhewe-dhewe, Mas. Nggih, nggih. Nggawa kodam dhewe-dhewe. Angka siji iki kepiye? Siji iki ora ana liya panembane awake dhewe iki ya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih mboten Pak? Nggih, nggih. 5 ki acah gawe ngagama nun sewu awake dhewe sebagai umat Islam ya kudu nindakke salat 5 waktu. Subuh, duhur, ngasar, maghrib lan isya. Nggih mboten? Betul. 6 menika rukun Islam. Rukun iman. Rukun iman. Rukun iman. Ngene mboten? Ngene ora iso diarani. Kadang-kadang menungso ngene iki lho, lek mikir ki ngene iki. Ya ora? Ya pancen Siji Gusti Allah, loro tatanan negara lan agama, salat 5 waktu, ya Pancasila, sing ke-6 nika rukun iman. Lho niki pun temu Pak Ikit. Iya, iya. Temune piye? Lho kuwi temu lho, jane wis budhek jane kupingmu jane. Lah iya siji. Siji iki ya Gusti Allah. Sing 5 kuwi ya Pancasila ana 5. Undang-undang dasar. Ana 5. Pancasila. 6 kuwi rukun iman. Ya berarti wis tanda. Lho iya lho. Siji kuwi ana orientasi dua sukata si sama ji. Siki sikap menungso saiki kudu ngati-ngati. Mergo saiki dudu zamane apik karo elek, ning zamane seneng karo ora seneng. Apik kaya ngapa yen ora seneng diomongne elek, elek kaya ngapa yen seneng diomongne apik. Ini eranya netizen. Saiki dudu Lho iya. mulutmu harimaumu Tapi jarimu adalah harimaumu. niki lho Mas Sigit. Entu-entuane Mas niku ngeten niki. Lho, ngeten lho, Bos. Jiki jimat. Jimate manusa urip ning alam donya ya ora ana liya ya wong tuwa. Awake dhewe sebagai umat Islam, sebagai anak ya kudu nyenengne wong tuwa. Mergo enek pepatah utawa kata-kata wong tuwa iso nyenengne anak, ning urung mesti anak iso nyenengne wong tuwa. Wong tuwa siji iso nyenengne anak 5, ning urung mesti anak 5 iso nyenengne wong tuwa siji. Apik lho, kata-katamu apik lho. Lho, iki ade iki ya pitutur lho, Bos. Ning lak wong tuwa ki nggawa lati, nggawa ati. Mergo anane wong tuwa dina ki saka latine, saka pangucape. Maksudmu piye? Lho, mula wong ki nek kepengin diajani saka omongane.
Lak tembunge pun wonten to Mas iki. Pripun Cak Joki? Ajining diri lak gumantung saking menapa menika? Lati. Ajining diri gumantung saking lati. kuwi mbiyen, saiki wis beda. Aku temokno sing di kata-kata kuwi tak tapakne lambene. Kok iso ngomong Iki piyayi cerdas daya lho. Lho oke, iki realita lho. Ajining diri saka lati. Berarti lek omongane apik, ya dirinya juga sing baik. ngomong sapa? Jajal mbiyen zaman kampanye, enek pejabat-pejabat kampanye omongane apik-apik begitu dadi lali karo masyarakate. Ya ora? Ya ora? Iya. Omongane apik-apik. Iki ngomong oknum lho. Latine apik lho. Iya, iya. Janji-janji lho. Tapi kan tidak terbukti. Iya. Ya ora? Iya, iya Mas, iya. Iya, iya wis. Ngawur aku saya pinter lho saiki mu. Bocah iki mbleleng Mas. Nggih. Ning nek nggon piye kuwi? Urung mesti lek ajining diri saka ati urung mesti. Ning lak gumantung saka ragane. Apa kuwi? Lho nggih to Mas. Ajining raga saka busana. Ora luput saka lati ning nggon ragane iso ajining raga saka busana. Kula njan temokne sing nggih kata-kata niku. Tak odot ilate. Lah kok iso? Ajining raga saka busana. Lek klambine apik berarti ora kudu apik ning resik tumata empan papan mesti wong ki yo becik. Ngandake ragane apik. Sing ngomong sapa? Jenengan roh berita ndek iki? Apa? Bupati Tulungagung. Klambine apik napa mboten? Apik. Nyatane yo korupsi gelem mangan duit rakyat. Ayo. Ya ora? Malah sing apik iki klambi sing ngene iki sing biasa-biasa sederhana ngene iki malah ora nyapa-nyapa tapi demi menunjukkan bahwasanya kecintaannya beliau terhadap warga Indonesia. Loh. Ya ora? Iki acara opo? Aku sosok ketir-ketir entuk masak, klutuk entuk masak. Ngene lho, iki ngomong realita lho, Bos. Iya, Mas, iya. Iki realita, kenyataan. Nggih. Aja meneh kok Bupati Tulungagung. Bupati Ponorogo. Ya ora? Nyalon. Iya ora? Aku kok malah lain untuk ngurus KTP, kowe malah ngomong aja meneh kok pejabat-pejabat sing ngerti, wong sing ngerti agama sing gelem mangan duit rakyat kok. Menteri Agama ke delon. Ya ora? Kowe aja anggere dudang-duding. Iki realita lho. Aku iso ngomongin iki mergo berita. Lek rene berita, aku ora wani ngomongin iki. Oh, berarti kowe sok delok apa ki medsos. Lho iya no, Bos. Ngawur iki. Aku iku kulino. Kulino benisu. Benisu aku kulino delok koran maca TV iki. Kuwalik. Sing bener iki maca koran, nonton TV, maca koran. Apa ketok? Maca koran delok TV apa ketok? Ki apik lho iki. Ki suwi rambok gawe kok. Ayo. Apik iki ngawur. Ayo meh lali to sampean iki meh lali to. Iya apa ora? Lho, tembunge sing bener kuwi maca koran delok TV. Ora ketok. Gatukane iku lho. Domongi kowe nek TV ning ngarepmu terus kowe maca koran ning kene apa ketok? Ya TV-ne kali-kalian koran. Kuwi ben saya ora ketok tak culek matamu kuwi. Lara kok lesu. Wong kok omong-omongane lho kok isa kuwi paling ora yo. Iki ngomong tenan lho Pak Git. Ini berbicara birokrasi, berbicara demokrasi. Ngerti secara internal dan eksternalnya saya tahu. Apalagi realita dalam kehidupan rumah tangga, Pak. Ayo. Niki deloken. Lho, iki lek ngomong wong lho. Lek wong wedok-wedok deloken. Piye? Iki ngomong wong lanang-lanang, wong wedok-wedok iki ayu-ayu, resik-resik, putih-putih. Tapi delok lek wong lanang-lanang ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ini menunjukkan bahwasanya pengorbanan seorang lelaki itu demi kecantikan seorang istri. Weh, ngono wong lanang berjuang kanggo berjuang, nggih no Pak Ikit. Jenengan tingali Pak Ikit. Setuju napa mboten? Setuju. Wong wedok iki lek enek wayang delon jilbab api-api, sing lanang songkok buluk-buluk kaya ngene iki. Wong wedok jilbab 12, wong lanang iki songkok mek sitok-tok. Itu pengorbanan seorang suami demi kesejahteraan seorang istri. Aja sepihak. Ora sepihak. Rumangsamu wong wedok ora rekoso. Rekosane apa? Ngeteng. Ngetengi sapa? Ngetengi sapa? Wong wedok kok ngetengi iki apa? Nalika ngeteng lho, meteng-meteng. Metengi apa? Ake lak nun pangapunten, Pak. Piye, Jo? Saiki wong wedok ki sok kala ndek anak siji arepe dicak loro wae kadang enek sing ora gelem. Sing ngomong sapa? Ngomong siji jaman ngeden, wis Pak, tapi begitu anak gedhi neh, Pak. Oh iya ya. Wong nyatane bojomu yo 5. Anakmu dolan rindil 5 kae.
Arepa bojo kuwi akeh, arep anak akeh. Anak duluan, wong wedok kaya ngono kuwi lho. Apa? Rekoso lho, Bos. Wong lanang iki mesakne lho. Ireng-ireng kaya ngono kuwi. Ora ngerti isuk, ora ngerti sore nyambut ge ning sawah, nyambut ge ning terminal, nyambut ge ning pasar demi kesejahteraan, demi kecantikan seorang istri. Deloken. Apa wong lanang kaya ngono kuwi? Deloken ireng-ireng kaya ngene iki lho. Wong lanang wong wedok putih-putih kaya ngene iki. Ini ada kata-kata bahwasanya dolanan boling krek beling. Apa? Sing wedok glowing, sing lawang gulung-guluming. Gulung-guluming. Hidup lanang. Hidup. Hidup lanang. Hidup. Kayak iki acara opo? Kok gak hidup-hidup banget? Iya lho. Wong wedok ki ngene. Wong wedok apa? Ngetengi neh. Budhe ki sepuh ki krana apa? Mikir perjuangane keluarga. Lho pancen yo umure tuwek kok mikir. Pancen yo wayahe tuwek, gendeng aja lho iki. Iya. Apa lek ora mikir terus panggah ngono Mas Amu iki. Kowe penak ming krana wong lanang tok. Wong wedok ki yo mikir mumet nggon sirahe. Mumet apa? Kowe wong lanang karepmu digdaya menangan dhewe. Lho ki lho Pak Git. Betul. Ping butuhmu ngene dit. Iya lho. Apa wong wedok ki ra pinter-pintere ngatur dit ya mumet Mas. Mumet nggo ndi? Ha saiki nek mbok blonjo 50.000 kon dadekke sesasi pon nutut. Ibu-ibu tekono kuwi blonjo 50.000 100.000 dadi seminggu cukup mboten? Cukup mboten? Krungu kupingmu wae. Glon nganti wajahe kaya mekar kabeh ngene iki. Ora ngerti kowe. Wong wedok ki rekoso Mas. Ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe metu kon ndi apa metu kok silit? Ha metune ya kok kene kok mangsamu. Tapi jangan meteng sing ketene preksa Pake. Sing bayari Pake. Kowe ra preksa nek gisi buruk setanteng bosok kowe. Lah rumangsamu apa wedok ra rekoso kowe? Kowe mbiyen iso gedhi dadi ngene iki wujud irung-irung apik. Dadi mripat-mripat sing apik. Lambe sing apik. Kuping sing apik. Nek rambien mimi susune ibu sapa sih? Loh. Lah iya. Ayo, Aja nek ra entuk. Aja ngetik lho ya. Aku lho ngombe susu sapi. Kok malah lho. Iki Pak ya, iki lho. Ngene Pak Git ya. Aku ngombe susu sapi, kadung tak sedot sapine lanang. Lah kok muni nah. Tekek sapine keri. Ngene iki lenggah ngeten iki tujuane napa? Yo nyinden lho. Mosok ngene tahlilan. Arep nyinden ki berjuang demi keluarga. Wong wedok-wedok aja kalah. Ayo. Wong lanang nek penak kongkan kongkon. Wong wedok ki sing lemah. Subuh sing dhisik tangi dhewe sapa jajal? Wong wedok. Wong wedok sing umbah-umbah sapa? Wong wedok. Sing olah-olah sapa? Wong wedok. Sing ngetulke anak sekolah sapa? Wong wedok arepe kerja kondur awake saya sing grayah-grayah sapa? Loh, wong wedok itu harus melayani jasmani maupun rohani Pak Git. Wajiban. Lek wong wedok ora gelem ngono ki wong lanang tuku apa piye? Saiki mung 250 jos. Itu lah. Ayo do sing dhuwur do. Ani nanti do. Itu. Kalau kowe gemu tuku do to iki. Pangapunten Pak Sigit, pangapunten. Ayo le. Nek gen sepihak ngeten kula sing mboten trima. Kowe ngomong hidup wong lanang. Kowe kisinan. Lha nyapa? Kok hidup wong lanang? Kowe tanpa nek wong wedok sing menghidupkan wong lanang sapa? Jangan salah kamu ya. Jangan salah kamu. Titerono kok jam 5 isuk hidup dhewe Mas. Tak jelas kowe. Ngene sampean hidup lagi ya. Hidup. Wong lanang kok hidup. Elek aku ora seneng nek jorok-jorok ora seneng. Loh, tegese hidup semangatnya tangi nyambut gawe kok nyapa kowe iki? Lah. Kowe iki asumsimu kon didi kok. Kowe kuwi lho sing aku didi. Gendeng aja iki. Aku iki rasake keten Pak Sigit. Arep awake dhewe ngomongke lanang karo wedok sekarang itu emansipasi wanita, persamaan gender. Arep ngomong wong lanang, arep ngomong wedok kedudukannya sama. Sing penting sing wedok ya menghormati sing kakung ya menghormati sing wedok. Di mana ada saling menghormati, di situ pasti ada keharmonisan dan kesejukan dalam rumah tangga. Lah ngene iku. Ngono lho. Iya. Kowe mare ra ngerti kok. Guyon Pak Git. Asine padha wong wedok ya padha Pak Git asine. Piye kok wis? Guyon.
Hidup wong lanang. Wis sakit anu. Ayo wis sakit anu bojoku melu ngrungokne keng ngrungokne aku ngopi. Wong dhewe iki jarkoni ya, Mas. Lah pripun? Aku ngajari ning ra iso nglakoni kok. Anu mek guyon mau bojoku melu ngrungokne ning mobil. Lah mula kuwi istri itu adalah sebuah mahkota. Iya wong lanang sebagai ndas, dadi mahkota ndas. Jadi Aduh. Bendang mari. Bendang lambemu tak tapuk kok moncrot ngono. Kayak petis. Aku mau ditelepon. Weh, budal ora. Aku kamu kok wis ning kamar turu lho. Aku mesake yo budal masak ngono. nyatane bar ditapuki kluthuk terus sehat. Mari lu ngaur. Wajane wis bersih. Awake dhewe suwi lho ora ketemu karo Cakrane Krat, suwi ra ketemu karo Pak Igit, suwi ra ketemu karo Mas Arif. Karepe ra budal ngising-ngisini. Bahasamu suwi iki bukan karena beliau-beliau ini yang salah untuk sampean tidak mendekat. Sampean wae sing ra gelem srawung. Wong iki nek gelem srawung arep ngomong suwi mesti iso cedhek. Raimu ya iya lah. Nek aku wong kowe iki sak grup lho karo aku. Kabeh kuwi duwe gawean dhewe-dhewe. Gaweanmu nek turu. Mas Sigit kagungan kegiatan piyambak ngasto dalang. Iya. Yogane Wira Pradonggane yo nderekke krana satu paket. Mulai ini ada sinergitas yang luar biasa. Kesuksesannya Pak Sigit gumantung saka kesuksesan para pengrawit. Kesuksesan pengrawit didukung juga kesuksesan Waranggono. Loh, karo sampean karo aku iki saling melengkapi dan menutupi. Kekuranganmu saya menutupi, kekuranganku sampean juga menutupi. Ya harus yang dulur ngawur. Nah, ngono lho. Biyen yo ngamen bareng. Nah, roto ngamen bareng biyen. Bener. Saiki yo penak bareng. Klambimu karo aku yo ora beda. Kita yo padha. Blangkonmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Jarikmu karo aku yo ora beda, tetep padha. Mula nek garis besare kabeh padha. Kabeh padha. Tapi nek sing beda. Napa, Mas? Iki lho kita kalau tetap di dek. Salah lu sih. Jadi giyeting jadi. Wah, begitu gue tak kene lho kok Ibu. Oh. Lah kok kene baten asor. Omong ngono kuwi percontohan moci. Mangsamu. Matur nuwun dhumateng sedaya yang kuyung dalem menika wonten Brasko. Brasko nggih Pak Igit niki. Rokok es. Rasa kopinya. Kula dititip anu dititipi dulur lanang percil niki wau. Anu Paduk titip kopiku yo ya dadi nun sewu dulur lanang percil saya niku wis produksi kopi Brasko. Muga-muga laris, muga-muga lancar dan alhamdulillah kula nggih pun usaha Pak Igit. Kowe usaha apa, Jo? Kula menika sampun ternak, Pak. Alhamdulillah. Angkringan pun lancar. Wis kok tinggal mlaku dhewe. Saiki mlaku dhewe kula ternak, Pak. Ternak apa, Jo? Tikus. Nek iki ora ternak pancen omahmu kemproh reget akeh tikuse. Timbang sampean saya mau ternak jeremenje yo. Wong iki disawang. Kesuksesan dalam usaha itu dalam secara manajemen. Itu garis besarnya ketekunan. Betul, Mas. Nggih. Dodol apa wae yang didasari ati kuwi tekun tur kun fayakun yakin. Lah, kowe kun fayakun. Kun fayakun kun nek pira? Kok nyandak to? Nyandak. Iya. Kun ki ya kun fayakun ya niate iso. Kun ki nek telu kun fayakun. Lho apa kuwi? Kun sing madangi jagat, kun sing lalang jagat karo kun sing nggawa rezeki. Sik. Oke. Kun ana telu. Siji, kun sing madangi jagat. Nggih. Loro, kun sing ngangklang jagat. Telu kun sing nggawa rezeki. Siji jajal madangi jagat apa? Kunang-kunang. Kunang-kunang kok murup. Oh iya niku madangi jagat. Iya bener. Kuwi nek nggon peteng ya dadi padang. Iya ta. Nomor loro. Kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Mabur. Iper yang dhuwur ya apik. Iya. Telu. Kun sing nggawa rezeki. Kundangan. Aku meleh ya. Selamatan mulih mesti nggawa berkat. Nah, kun telu ta. Aku mulih sing kun papat aja mbok lakoni. Apa kuwi? Kowe engko nek bali tulah-tulih ngiwa tengen ning prapatan sampean. Nek kowe ora tulih-tulih iso kunduran truk ndasmu kowe. Apa nek kun payakun nek telu. Lah kowe lek lesmune kaya kun. Apa kuwi? Kuntilanak. Contohnya bleset. Izin Pak Igit nggih. Iki kula dum-dumne Pak Igit nggih. Iya. Izin. Amit-amit kula niki mboten ateges mboten sopan tapi timbang kula dum-dumne kan mboten cukup to niki. Dadi ngoten. Iki ben sketsa Pak Igit. Oke. Iya.
Ya, sok. Bener-bener. Besok kabeh dados. Siswa budaya pian. Mas. Iki muspro iki anekmu guwaki balik rene kok. Betul kok saya akeh men tiba iki. Ayo. Kene kowe iki mah greget-greget Izin nggih, Mak nggih. Izin nggih. Wis muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga laris lah niki kopi Brasko niki. Dudune Brasko. Apa iki bagian demno lek tak dem kesuwen kok. Brasko ki berasa kopinya. Oh, kene. Amit. Amit. Non sewu. Tum-tumne. Wis juga sebut aman sik. Non sewu. Amit. Ngeten. Sekedap. Ampun royokan. Sing penting mengke iman awake, pokoknya sak nyandake mawon. Nah. Ngriko, kene Pak. Iki ngriko, Pak. Ngono. Nah. Ngono Mas, den dirata kono Mas. Oh. Wes. Amit lho nggih nun sewu. Baru ini terus dodolan wedang panas. Laris nggih. On. Aget. Kopi Brasko menika. Berasa kopinya. Nah, on muga-muga barokah. Muga-muga usahane dulur lanang percil muga-muga ngrembaka. Sip. Nah, ngriko. Seneng lagi ngeten iki nggih. Kaya seneng aku. Ngono kuwi ndahne nek kaos ya. Meh kampanye Niki ngeten, penonton sedayanipun mboten usah khawatir. Sing dereng pikantuk menika wonten ngajeng ada lapak Brasko. Gratis ora? Berasa kopinya. Gratis apa tuku nggih? Nika teng ngajeng niku pun dicawene. Oh, sudah habis. Sudah habis. Oh, habis. Sudah habis berarti ngene iki nandake yen laris. Amin. Lah, sesuk-sesuk nes si iki kita lara biayaan ya. Sesuk neh Mas, awake dhewe nek ning ndi-ndi pokoke ning Jawa Timur aja lali. Minumnya tetap kopi Brasko berasa kopinya. Tur aja lali rokok HS. Harapan sejahtera. Harapan sejahtera. Kalau nek badhe mundhut rokoknya HS. Itu berbagai rasa. Ya. Tadi ono mentol, ono mint, ono filter, ono soto ayam, ono. Yo apa to koyo mie sedap iki lho guys yo. Mangsane. Samping apa nggih? Nggih. Saiki teh kula kuangan. Wis ndere tanjake. Kula termasuk jalan iku semangat ora kesel mak begini ning Jakarta terus saiki teko gur rekaman iki ora. Lah rekaman apa wong aku ndelok streaming wayang awitan. Ngono iki gak ngeling Covid biyen yo. Awake dhewe dijak rekoso rono njur saiki wis karep penake tinggali. Ora, saiki dhewe yo nuruti dawuhe kono. Pun saiki derek jenengan. Iki Persida sing patok brakrong wiwit SMP nganti lu nganti saiki derek jenengan nyinden ning kene. Oh, Mbak Dian. tak perlu derek jenengan. Wonten to piyayine enten. Mbak Dian Yosi Pratiwi mriko. Heeh. Slendrus sama. Ya. Lho kayu melu nyebar ya ta. Nek kopine sing ning wedange sing entek. Ah, kedah. Ya, slendro ya. Sikat. Ya. Panas mlaku ora nggawa payung sadare diseret lamaane Surabaya kiki musine padion Jakarta janji untuk merdeka. Yosi Dian Pratiwi. Iya. Sagolek karo sampean ki kaya dulur wedok. Domongi ya. Weh jan awet nom. Iya iyalah. Reso tuwek aku.
Ya, Lek arepe tuwek neh golek sing lom neh. Iya. Ngene. Dadi ya trayok kuwi kok ilmune ngono. Aku ki lek karo awakmu jan kaya dulur wedok nang Pak Git. Iya bener. Kula niku sadurunge kenal karo zaman rame-rame niku tanggapan. Niku kula mbiyen wis kenal karo Yosi niki. Iya. Lho, zaman teng Kalimantan Timur niku kampanye Ora bayaran. ora bayaran niku. Wah, kali Yosi niku dikirimi ndok, kirimi mie. Wah, niku sing ngopeni Yosi. Lah kok ndek ngene ke njaluk totalan ndok kayak. Iya iya ta. Namang sapu. Kowe to penak jahit total, aku ndokku dijaluk neh. Apa sih duwe ndok? Se loro. Kabare ki. Utuh, sehat. Sehat ya. Sehat. Iki saya dulur kula dhewe Pak Igit. Nggih menika Nggih. hukume wajib Pak Oh. Yosi den kene iki hukume wajib. Nggih. Nah. Wis, Yos. Wis, ayo kono, wis. Ayo nyandi. Lho, kowe arepe akrobat yo. Sing kepenak wae. Apa itu? Ya wis manut sampean. Pas, Yos. Ngono. Kok Yosi ora ono ora sida wayangan kowe. Situ Pak. Eneng. Dan juga diumumkan besok tanggal piro Gus? 2 Juli nanti spektakuler pagelaran wayang kulit teman-teman Riki. Nggih, Candi Dalang Ki Gunarto Gunotawi Jendro saking Wow. Jakarta. Oh. Tetep enten kula kalian Mas. Yo, tapi yo muga-muga sehat. Wis sehat to. Ya mosok nganti sok Juli ora sehat. Lho niki lorone sengwi kok, Pak. Ora apa to, Duk? Loro pikir. Angger petok loro. Iki lho nek iki loro. Kenapa loro telele? Mbok aja kakan pikiran Mas Jo. Niki pun Nganggo konsepnya wong edan. Wong edan ki uripe penuh bahagia tanpa beban pikiran. Nadyan to mlaku-mlaku ning ndi ora klamben ora tau masuk angin. rungokno iki sing tau kaya awakmu mbiyen ngono kuwi. Yo nek jenenge kaya wong edan ki yo Loro coba. Lah kok irungmu sisi kaya iki lho. Iya, sih. Mal. Haule yang juga Mbak Esi. Karena ini haulnya yang juga iki sama nembang pekarepane Pak Po, Pak Arif nopo Apa biasanya? itu? Apa ini? Pak Po. Nawa. Apa? Oh, Hati-hati. Jeda baru. Dadi atik jaga baru jaga kuping besok. asli sing loro iki lho sing ra sehat iki. Loh, aku iki sehat mek kopoken aku asli. Tekok selawase. Kuwe Mas. Hati-hati Mbak Yesi. Oke. Anu e, bawa nduk. Bawa. Kekaraning ngono kae. Aku lang salamu. Oh, bawa. Aku dek iki pengajian iki kadung adan iki lho kok suaraku entek. Hayalah sok. Iya. Bawa nih. Bawa Pak Igit nggih. Nggih no. Jan kowe kuangan kali jeneng Pak Igit nggih. Dewe kula niki. Sampeyan ning Rembang kali kula nggih. Ya, Sik suwi ya. Juni ya. Juni ya. Tak mancing sik rene. Ya, mancing sik. Iya. Ya, bawa sik. Mancing terus umbiyen klitik minggat ya sing gur ning ngisor jembatan Tasik Agung. Mancing kuwi. Tak liwati mbure srang-sreng karo tak uncali rokok. Aku bablas. Ora lho. Ngucali rokok karo wala kekek. Iya. Kok kur diliwati kok ora dilindes malah maksudku. Oh, ngisor jembatan kok gundulmu. Engko aku nek terlibat. Bawa aja. Kangen aku ya. Ayo. Suarane Yosi. Suarane wiwit zaman SD ngantek ngesak menten iki ora wae Pak Igit. Ya jomong. Sakit. Wong lambene wong Loro. Iki aku mbok resep desa. Oh, jajal. Oh, Mangap. dimakan. Mangap. Diulu. Nah, Bukan ke banyu to. rasa langsung ya. Ngene iso. Bisa Sereti apa to? serintil. Herbal. Herbal. Herbal cerik. Lu kan suket terus dicerna kan. Oh iya, pinter. Kuwi tunggale kopi luwak ngono kae ya. Ning kuwi liwat wedhus. Gak apa-apa tak terima.
amung lara lara wes meneng kowe saya makin weh lara kok ngengkel atek sik jenis semangat sik ya sitip ya ya lah ngono opo nih suntik iya mas ah ngono lho aku butuh vitamin vitamin ya aja loro-loro bar ayo bar tawas bar malah coba ki apik bos ya iki ngengkel tek tak omongi nah materi siswa budaya iki metune ati bangsane sing lara kowe mbok suntik aku tak sodotke sodotke ndasem ora ketok atus ngono amung suaramu elek ya aku elek suaraku aku asline waras tapi elek suaraku aku mbok sak loro-loro sik konsisten oke monggo amung ati pawi tane piye rasamu piye yen aku iso nutupi suaramu piye kluthuk kan jajal wingi yo ora piye-piye wong biasane ngono kuwi ya tak rasane piye lha wong bendina wis ngono kuwi lho luput pisan nah iki kleru neh oh iya awakmu iki pasti awakmu iki ndek contohnya itu nggih Pak Ikit luput pisan kena pisan iso bae monggo kok diukar apa wis anu awakmu yen angel kapan lara lho cuk ra ngono ra bales aku sakit asu aja nesu banter lho Pak Ikit kowe wit mugahe plak-plek tapi kan yo kalem ngene ora mak bian pok podar karepmu ra karepmu mangsane apa dikira kene ra wani pok ngono nggih teknik to le ora teknike piye teknike piye besok dikene Rembang wah nduk kene wih untukmu prono lara bajal sik adik bajingan lho ya lara dok lara Pak Ikit suntik ning suntik yo tak suntik lek kowe banyol goro-goro sampean lho ben lucu tenanan iki mau wong genah kene dhuwure sak ngene kok iso ora kok lara ijane iki ragamu matamu ae terus kowe lah wis kowe ndang mat matamu luput lagi luput pis iya yen gampang yen angel tuh aja guyu tuh cilik lo guyu sopora kamu yes yen angel ka ket munggah pertama kita kowe dendam karo dulurmu Klidik iki jane ana urusan napa to asline iki sing dendami kula ni lho kula dendam wong tak omongi to masalah apa kula iki gawe omah lak beb jejer kalih niki heeh batese apa le ben rasah gawe pathok terus ndadekke perkara heeh
kula batesi wit gedang. Iya. Kula deki wit gedang riki ngene garasine Mas, riki garasi kula. Lah ndelalah wit gedang iso suwi saya gedhi. Heeh. Metu wae. Kamu kok garise patok gedang niku tenggen kula. Heeh. Lah kok wae tenggene Mas niki. Jebul kan gedangku. Oh tak ongkek ning nggonku no. Wong wite ning nggonku kok gedange ning nggonmu. Jam papat isu tak ongkek genti, Pak. Akhirnya gedang madhep ning nggonku. Hah, jam 5 meruput. Tak indik komburi tak ongkek nih ning nggonku Mas. Jam itu tak ongkek ning nggonku nih. Akhirnya gak trimo anak-anak sekolah wong wedok-wedok do kerja. Gedange kluthuk tak ongkek nih genti nggonku. Jam 09.00 tak ongkek ndase akhirnya. Apa nek wis tepuk ongkek. Lah ora kepangan. Ongkek anjene. Iki Pak mesti seneng loro iki. Nah, lha jeleput to gedang. Iki bacalane Pak Mbien Pak iki. Bapakmu lho ya. Iki zaman bacalane karo bapakmu sih zaman QQ mbiyen ya. Pak Ijet. Ojo dileke jaman rekoso. Pak Ijet helman karo payungan deh. Lah jetku bocor. Hujan. Hujan bocor, Pak. Nggih, alhamdulillah ngeten iki ngomong jujur, Pak ya. Piye. Orang itu jangan melihat suksesnya tapi lihatlah prosesnya. Biyen ki motorku hijet, Rupane apa? ijo, sambar lilin, biyen bocor. Kula iki nyupirno nggih jas udan nek udan niku. Niki tenanan iki. Ning jero mobil. Jero mobil. Diangen-angen besok ben ki muga-muga duwe rezeki satu sing luwih apik. Amin. Tapi nun sewu, Pak. Wong ki aja penak nemen, luwih becik sedang-sedang saja. Kok iso? Lho nggih, Pak. Kula wis penak nemen, ora iso menikmati tidak bisa menikmati apa yang kita dapatkan. Miliki. Saiki kula ndek motor sembarang tau tak tumpaki. Fortuner, Foxy, HRV, Mobilio sembarang iki kula tuku tau kula tumpaki nganti kula waleh saniki budal tanggapan iku gandul truk, Pak. Saking bosene to. Bos ngrasane penak wis bolak-balik. Mancing iki mbiyen ki sobo kolam kono begitu duwe dhuwit tuku kolam dhewe, mancing ning Blembange dhewe. Yo serenek senine. Mangan iki kula mbiyen sepengin mangan enak tuku enak budidaya. Begitu duwe dhuwit mangan apa sembarang iso. Nganti waleh sakniki kula mangan suket, Pak. Wis waleh aku. Layakno dek ngisuk jan kene kok sulak kae metu. Lha iki mangan suket gajah kae. Iya. Turu Mas, turu. Turu iki kula sing kasur empuk nganti sing linggo tok wis bendal. Niku sing ukuran 1, 3, 6 niku kula tuku men. Nganti swaleh kula niku sakniki turu ning emper toko sakniki. Kok saiki kaya dadi kere. Gandul truk mangan suket turu ning emper toko. Asline yo balik suwi. Asline kula kere ya, Pak. Tan kena di numbas. Jare kakek ndok jare buke. Nah, budine karo. Kokno iki. Karo. Iki kakek mirwet. Budhe iki pengamat budaya. Iya. Sampeyan mergo ra iso piye-piye mergo kakek ndok. Iya bener, Pak. Mula bingung ndokmu arep mbok singgahi ngendi. Nganti tak dol ning angkringan sundu ya, Ndok. Oh no. Iya, ya. Tan. Wis ora. Sing ngayal ya. Tan kena ati numbas arata Pun derek kanca-kanca Cakraningrat. Nggih, nggih. Hati-hati. Hati-hati. Nuwuni dulur kula sepuh Mas Buku Arif. saking vokal, Mbak. Yo sih, yo. sing kuyang apa pengyatane lakon saprene anggar gendra
ngono tak kluthuk. Wah. Bengi iki sing rawuh ya oke. Ku sinden-sinden kuwi lah ono lita barang ya. Nggih, oh sinden tok nih sak menten iki sinden. Sinden lita kok Deva. Wah. Sing rada kelingan jejere Deva. Putri. Oh, Putri ya ini sinden. Oh, Deva suarane ya apik. Ah, kalah karo bojoku lho. Masa? Iki bojone nyuarani tanggane dek wingi kowe yo jan. Ngawur ya ndek bar melu audisi bintang tempura niku. Lho lah yo ning Pantura iki dodol tempura. Makane kulane sosis nggone dek. Iya, wah Lita yo apik. Layak kok ono Patrick jebule Lita bareng kene. Nggih, Patrick menika. Yang niku lesung jemengglung. Iya. Balimbalan gantengane pas ngono kuwi. Wis ketok ganteng bareng duwe. Nggih, saniki ganteng. Kopen Mas. Enek sing nyukur. Apa nenten sing nyukur aman. Kersanipun sekeca Mbok Mas Arif kersanipun jagongan. Oh nggih. Ngeten kok. Ya srempeng Mas ini Mas. Yo. Turuk. Sampun sami pirsa pilih. Beliaunya ini juga termasuk ingkang nyepeng wonten ing Padepokan Yang Juga. Nggih, Lara. Mula prasastinipun Mas Arif kepengker anggenipun Keng Rama Tasik Gesang. Mula tongkat estafet dipun lenggahaken wonten Mas Arif tanggel jawab ingkang ageng dados sesepuh wonten ing Padepokan Yang Juga. Katitik wiwit kapundhutipun Keng Rama ngantos sak menika tasik dipun laksanakaken dan masih bisa diperingati setiap setahun sekali. Mula niki matur nuwun sanget Mas Arif. Kula ya kaya kepetangan budi sebab biyen jaman ngetoprak teng mriki ora tau main mangan kula sego bancaan teng mriki. Pas main ning ndi biyen? Main teng gedung serbaguna pasar niku lho. Oh. Udan Mas, paceklik riyen. Dadi mangan kula niku ya sego slametan mriki. Slametan niki terus lawe nyolong grameh ning kolam niku. Mbok moke ngopo? Mula niki dadi sejarah ora kudu kok nyaur ngangge duit ning wong urip kuwi sing penting duwe ngilmu ya gelem mulang, duwe tenaga ya gelem rewang, gelem duit ya gelem duit gelem nyumbang. Karena ada kata-kata bahwasanya kemarin adalah sejarah, sekarang adalah anugerah dan besok adalah misteri. Lah kuwi lho sing kudu dicatet niku pun derek jenengan. Nggih, alhamdulillah. Kalau menika. Nggih, Pak iki. Matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Saya kuru loro ya, Mas. Kandhane mikir wong sak menikahe sampai mikir sampai guru. Iki lho, wong ki nek tirakate gedhe ngene iki. Wis pantungane mawon sedaya paringi sehat. Amin. Amin. Iki terus ngopo aku iki wis matur wakeh. Dadi wis ya. Wis wingi. Ya wis ya balik sama. Ora kelanjingan. Jare wis. Arep kepiye-kepiye iki ya dihormati kok iso. Iki boloku plek kok. Rusak plek-plek kok iki. Pripun Mas? Jadi ini wacana ke depan. Nggih. Kula badhe gelar wayang rutinan ngoten iki. Nggih. Sementing dongane ana rezeki, sehat, selamat. Amin. Mengko dalang-dalang muda Blitar tak tampilke ning kene. Amin. Wis tepuk tangan. Nih. Tadi yo siji karo mengeti haul, sing kedua memberi wadah dan memfasilitasi generasi seniman milenial. Ngono. Dadi tahun ngarep dicatet. Nggih, Pak Ikit.
Ko dagelane yo generasi. Ora kudu aku karo Mas Sony, Mas Wudu. Iya. Ngono kok ganti. Dagelane engko ganti. Aku ndek dagelan cek nom-nom ngene, Mas. Sapa? Wah, gak doi. Soale Nggih pokoke sing penting monggo sareng-sareng napa ndedonga kula nggih matur nuwun sanget kagem sedaya para kadang ingkang sami rawuh sing tiap tahun ngestreni hajatipun yang juga sedaya pinaringan berkah ngoten mawon. Amin. Dadi yo sing guyub rukun sing welas asih mring sesama. Ngoten mawon nggih. Nggih, pun sing penting bengi niki diniati awake dhewe tirakat nyuwun ridho king Gusti Allah. Insyaallah sedaya ingkang rawuh tetep cinaketna kabagyan kamulyan katentreman. Amin. Pun makasih nggih Mas Arif. Matur nuwun. Kurang langkungipun nggih ngeten iki kaadane. Iki mau aku ana welingan teko sinten? Pawon. Pawon. Berita bahagia pura iki kira-kira. Oh, berita. Iki beritane Jangan tewel. Gak iki beritane iki disuwun Mbak Widodo kon nyapa kuwi mau. Ya wis. Bareng. Kon bareng opo nyapa. Apa-apa. Opahe kesel wong Pawon anu Nduk. Ya. Ngono Nduk. Pancen modelmu lak kaya tewel to ya. Dadi nggih, matur nuwun, Mas Arif, matur nuwun. Tepuk tangan kagem Mas Arif. Alhamdulillah. Turun. Matur nuwun. Boten bensin. Seneng ngono. Dermawan. Ah, lomo. Munggah ya ser. Aku yo nek aku ki ora apa-apa, sinden diek paringi ora apa-apa. Aku ora diwene ora apa-apa. Ning sing penting iki ponakane loro iki tak kon nyangoni. Engko lak diwehke aku. Gak. Ngono. Pendurusi Mas Kluthuk lho. Ngono. To. Iki enek request apa Ibu Pawon jenengan supados iki atraksi debus. Kok atraksi Debus. Bareng. Tintingan iki lho biasane. Wis aku ora ganggu awakmu to. Oh, sik. Tibake aku kamu. Mas Arif ape bareng dhewe tibake. Oh, mboten Mas. Oh, tak kira jenengan. Mboten tibake. Disepati dok, di mana? Ben Mbak Widodo dilulit dan oh ya dilulit buka benang ya kritik waras terus aduh Dek tetap jangan lupa Mas Gigit apa pagelaran malam hari ini didukung oleh Berasku berasa kopinya dan juga rokok HS. Iya. Ning kopine Berasku urung nganti tekan Rembang urung. Oh sampean. Oke, kalau dek ini poso ya di sponsori Dek Percil. Dalu Mbak Widodo. Dalu. Kancana to. Iya, aku tak kira lek langsung bareng to, Do. Ora.
Apa langsung bareng apa sik omong-omongan? Ya ora ben mau didonga napa Mbak Widodo. Ya mumpung iki jenengan ya ben taun ya sowan mriki. Dadi ya donga kadang-kadang tahun tahun dengi iso kala beda karo tahun saiki. Donga apa? Apa donga muga-muga tahun ngarep ki awakmu rada dhuwur ngono piye? Enggak. Terus wis sakmene. Saya suwi saya ndek ya tamu. Ya, donga apa? Malah koyo nyaking tremas ya iki aku. Kok kaya nyaking tremos piye ta? Ketoke ibuke ngene anake ayu tur ya normal gede-gede ngawur. Kadang ya ora. Berarti aku enggak normal. Ya normal. Apa nek dhewe kuat kok iso dadak jak kancane. Oh ya. Lah, waduh ngono penak to. Wis lawan penak to. Ya ngono pas. Ini karo aku lak kepenak to adep-adepan. Marem bisa. Adep rono lak ya kepenak to. Oh jajal nek ning ngesor. Tuh, ayo. Lah aku lak. Oh, lah aku lak sawang-sawangan karo kluthuk to. Kabarku beda. Lho, ra penak, enak ning dhuwur. Ngene to. Enak ngene. Penak ning ngisor. Oh ning ngesor tuh kowe iki jaluke ning ngesor. Ngono. Kowe ya ora pantes. gosek to. Wong kok digo calon-calon. Ah, ini malah kayak kuli pasar kok sih ya. Alah ya Allah. Loh, wis ngono kan yo. Engko nek awakmu wis bar nyanyi rampung, ndang mlebu kotak lho yo. Masamu lo kobra. Bareng pancik kotak Widodo kok kaya piala. Lah, iki lho. Pun to pokok sedaya marem mboten. Ya kuwi lho. Iki lho. Ya. Sing disenengi karo Gusti Allah ngene iki. Awake dhewe rung iso seneng ning yen iso nyenengke wong, sok kala sampean disenengke karo sing kuwasa. Ki apike ngene iki. Ya toh, toh. Rungokno. Ya toh. Ngerti? Ngerti. Lek disenengi wong berarti awake dhewe sedekah. Amin. Kowe arep tak sedekahi. Lho, kowe gundulmu. Lho, bahasane kok terus malih. Tak koyo bojoku ora nganggur to. Bojone Mas Lutuke domongi. Ya. Kon barong. Aku arep nyanyi karo sampean sih. Ya, domong iki kinasih kok. Oh ngene. Lagune napa Mbak Widodo? Loh, ngangge pelok. Pelok nenem. Ayo. Pelok mana? Pelok nenem. Yo kono karo sampean. Iya. Apa to? Mboke. Oke. Ngono. Anu MB Pak lagi. MB ya, Pak? MB menika Mendem doa. mendem pedus. Ya. Iki panggandhe kene. Jangan terus ya. Ya didukke to yo. Oh tidak nih kayak Duduk desake. Ada saya. Dijunjung kuwi kotake sikirke. Rosa kowe. Kok iso mbok kek kono piye? Ngono kuwi engko lak nutupi sing gender. Rada rono. Wah, sing gender gede sak kene nutupi. Oh malah wayang iku tutupan sing gender malah. Gitu Pak. Neme sak pinten, Mas? Ayo. Ngono. Hemboke Sik. Begitu enek apa ramu mbake lagi lah demonstrasi. Loh, lo kok demonstrasi iki masamu sing salah sapa di demo berarti? Iki lho pengembangan. Yo. Oh iya ya, coba. Hemboke Oke. Loncat yang tinggi. Oh. Mbak, suarane bendal munggah. Apik lho. aku njaluk Oh, dek anu Mas. Apa? Dek kan pelatih seriosa. Oh iya. Jadi vokalnya itu agak ke minor-minor gitu. dikawinke Loncat tak no. Yo, mapan wit. Bocah cilik ora ubah belas iki lho. Rosa. Kena kadik dayane Mas Lutuk iki kok iso meneng tok.
Tuh, ayo. Nyapa Mas? Blosoro ning kono lho. Wes to sampe. Yo wes. Lek mung ngene nang wes. Kowe iki yo ndek. Kan kamu kok ketok. Ngene lho. Ngene Mas, timbang kowe nesu karo iki sak ana go mule. Rupasamu pin. Ngono. Ya lho. Karo sapa? Betul. Tali. Iki khusus sampe nyanyi aku tak sing nyekel bass. Nek bass tak cekele. Wong kok aku lak yo Oh iya paling ora melu-melu ngewang. Ya ya, pancen biyen mungkin basis. Basis apa? Bas. Tukang ngepas kan basis, Pak. Nah, Tak kira basis. aku tak Saja. kira. Ya iki mikir gone. Tak gone dhewe. Wah, lah kok jare mencela-mencela cakemmu kok. Kon gowo sak kowe. Sora. Biasane iki sinarmu siji lho. Aduh. Eloke piro? Eloke bes to. Lho. Do ngenteni apa ta ki? Yo ngenteni sampe. Aku nek tangune lak wis to. Besmu ki pas ora kok ya. Pas ora lak urusanku wong sing nyekel aku lho. Sing bese lho. Nah, sing penting nonya wani. Pas to. Bes yo. Ya. Muni kleru berarti sing salah du base. Oke. Kupinge. Yuk. Simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan kok takokno Dole katane abang dicangkri kelopo parungan dole rapine yang paling penting gawe-gawean aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis nang wedoan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang pangan yen mung nuruti mandemu apa bojomu kok bakal dibantu yen mangkono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikah iya joli dongane mbok iling muga wae bisa kelaksana yo simbok weteng kuluwe ana ketan aku tukokno
botakno dole-dole ketane abang dicampuri kelapa parutan dole-dole rapine gampang paling penting duwe gawean yo lali le dek mik lah kok mik tak kok glundung tiba ning kene Pak iki sing ngebes adung penak lah adung nuwun ya mau awal mau ngarep gue ibes ora temu-temu ya aja dia pekok ya aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendang wedoan aduh simbok ora bisa turu awan pengen ketemu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yen mau nuruti mandamu apa bojomu kok bakani waktu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yen mau nuruti mandamu apa bojomu kok bakani waktu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yo yen mau nuruti mandamu apa bojomu kok bakani waktu ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yen mau nuruti mandamu apa bojomu kok bakani waktu terus mikir dijaluk wong kok nyanyi ora entek ketoke cilik ya kenyih kuwi jenenge energi energi kan sing wayahe kula kok ora gampang wong bebojoan bisa golek sandang tangan kita energi pripun niku ora energi Pak lah piye ngeten jenenge seneng ngomong seneng nyanyi seneng nyanyi wong seneng ora gampang wong bebojoan kudu bisa golek sandang tangan yen mau nuruti mandamu apa bojomu kok bakani waktu tuk sendok lah kok terus ben ora nyanyi terus digotong mengguri sak sindene kok geke arep mbeke campuran jangan tewel lah wis diomongi lah jenengan ki ya ora apal lah piye niku pun dadi Titi Wanci Ginawa Pati anggere nek piye lah ya titire ciri niku nek angger nembang senengane tembang niki ora gelem lereh polae mula ngeten tuk ora sembrono kene wis aman ya Duk wong sinden ki yen berekspresi ya tok te wae ngopo mbok gendong mlebu tak encepne amor dupa rumangsamu apa kaya lilin ora kemritik to lha wayahku nembang kok dhek
Ngene aman saiki. Sampeyan lak yo apal. Iya. Kuwi nek nyanyi senengane lagune dheke, ora gelem mandeg. Tapi wayahku yen ngikuti gentenan to ya. Saiki malah wayahku aman. Aman. Saiki aku. Nggih. Ora gampang wong bebojot kudu bisa golek sandang banget. Kowe mau piye? Nuruti matamu apa bojomu bobogoni waktu ora gampang wong bebojot kudu bisa golek sandang banget. Yen nuruti mentamu apa bojomu kok bakani waktu. Ndang jakan rene bar kengko suwen ngene ndang gua berantas sabar to. Ini ra bar-bar kene. Awas. Bos arep dibokke gawano. Rabar bandang gua kali berantas. Rampung ngene iki. Wah, yo. Iki. Rumah saya Ngono rabar rasane ucangan sing dadi butel glangse. wis tokno kuwi dikira engko mutilasi. Oh. Wis borong kae. Ndang gomburi. Mbok menawa kena dige blungan ora ya. Ora ya wis mantep wisan. Nggih Pak, pangapunten lho Mas. Nggih mboten napa-napa. Pangapunten. Jar menika pun dadi adat ingkang sampun lumapah. Nek bocah niku nek dindek angel ram. Mula niki apik eleke gumantung saking panjenengan. Karo kanca-kanca yoga. Nek terus niku ra barbar. Mboten, sing apik malah jadi tabu jaranan, pomo metu ya benjaran. Oh ngoten ya. Ganti tegange. Ora. Mah, lihat. ambekan. Jajal yan, kuno yan. Abun yan, kuno yan. Nah, ini Pas duduk. Pas duduk. Neng di bocah kemuyan. Takon ngeterning kok gekek trah. Wah, masyaallah. Pak Igit. dalam Niku jane nek teng pundi-pundi angger petuk kalih Mas kula. Niku mesti polai ngeten niku. polai ngoten niku. Ora tau gelem leren ora tau. Ngapa itu kowe? Endi bocah? Lho, lah mbok gawa ngono lho. Tapi tak dusi lah mah klambiku dicolong. Kowe iki ngawur. Kowe iki jane dagelan apa gento iki? Kowe dagelan apa gento? Ngapa ndadake ngono barang? Tak dusi lho kok malah klambiku colong. Lho ngono kuwi didosi. Ditunggoni. Bar dicepati ditunggoni terus didelok. Tak kira dicelup. Ayo golek. Endi? Endi? Oh kowe lha apa kowe? Anu delon ndang mari kowe. Wah, kowe iki tak ndelok. Kae iso mari ben tabono jalanan sik. Nah, golek angel. Sik. Mari tak. Iki ojo. Ojo kene iki. Gek.
Loh. Mas. Oke, celengan barang. Barongan wedok lho. Mas. Barongan lanang. Ayo. Barongan wedok sing kono iso. Iki barongan wedok karo barongan lanang. Baronganmu lho. Barongan wedok iso. Ayo, Mas. Tak omongi. Awas. Sabar ya, Nduk. Kita timbuli sik kene. Sompet. Bo. Ayo Gar, soal Gar.
Gila. Ayo, do pinggir. Ayo. Apa sih? Iya. Wes. Ngopo kok wis ngopo? Banyune powesing ya. Bocah. Kowe yo klanjingan kok. Bisa ciduk jeding mbok gawa ki yo ngopo ngono lho. Wong iki dingge mususi beras mburi iso mbok engke. Oh iso. Nek moto podis ya Pak iki. Isih mambu pesing. Loh, lah kok mripate ning dhuwur? Mripate. Tak kira sing dadi iki kok iso. Kaget Mesti enek sing mripat ning isor enek. Apa ana? Mata kaki. Tapi alhamdulillah sak gaduk-gadukipun sampun dipun pinangkani. Nggih. Ora ketang sak klepatan nggon jalanan wonten. Leras. Ada Mbak Punjo. Oke. Kene. Pun kersanipun ditutuke nggih Mas. Nggih. Ora iki. Sego pecele metu. Alhamdulillah. Ya. Kene Mbak Punjo, kene Mbak. Mbak. Iki adike Mbak Dian. Mas aku Mbak Yuwadi kok beda. Waduh laku. Iya. Dalu Mbak Punjo. Sing dalu, Mbak. Lho Punjung. Iki anu saiki Napa? dadi artis warung kopi. Iya. Ya lah apa nyon. Tak kancani nduk sampean. Nggih, Mas. Tak ewangi nduk. Nembang Mbak Punjung, nembang. Napa, Mas? Napa lagu sing iki napa? Ya. Dinok napa? Ah dinok. Sampeyan kali Mbak Yosi nggih. Iya duwe karo Mbak Imu. Iya Mbak Yuwadi. Kulo kan pelawake Kakang Adi, presidene Mbak Yuwadi. Nggih. Jenenge yo Kakang Adi to. Jenengan karo Bari. Tak kira karo Monceng. Enggak. Ora ya adoh. Saudara. Monceng ki anak tunggal lah. Monceng anak tunggal. Tunggal lho, Pak. Tunggal lo gendeng ngono. Matur nuwun ugi Mas Duwer saking Jakarta ki sampun Parang Rawuh. Iya. Luar biasa Mas Duwer, Mas Patrick sak kanca, sinden-sinden sudah Mbah Nuwun. Nggih. Kanca-kanca Rembang kok sampun kondur wonten kala wau. Oh, nggih rawuh iki. Sak mobil nggih. Oh, sopir karo kernet. Mboten. Komplit kok. Nggih. Ya Mbak Yuwadi ya. Denok. Nadan to tanpa kibot, tanpa gamelan. Yo nganggo gamelan. Udah kendel. Tak golek tanpa kibot, tanpa gamelan. Coba nduk sapira nduk. Coba kaya apa? Denok nggih, Mbak Yosi dan Mbak Punjung. Monggo aja dados. Ya kene nduk, iki nduk, pakai ini nduk.
matur nuwun matur nuwun. Kok perkara lagun sambung gara-gara ya nak. Ya, iki artis-artise isih akeh.